Nuwun para pamirsa pandhemen waosan cariyos basa Jawi ingkang wonten laladan pundi kemawon. Pepanggihan malih dening kula Hadi Pamungkas ing cariyos basa Jawi. Purwakane ngatur pambuka kula, mugi panjenengan sedaya tansah pinayungan karahayon saking Gusti Kang Maha Kuwaos. Ing kalodhangan menika kula badhe ngaturaken salah setunggaling cariyos cekak ingkang dipun rakit dening Hadi Pamungkas. Mugi kemawon cariyos ingkang badhe kula waos menika saged dados panglipur manah panjenengan sami lan sageta dipun tampi kanthi renaning penggalih. Sumangga dipun pidhangetaken. Esuk kuwi srengenge isih males-malesan jedul, nanging swara azan subuh wis kumandang gegirisi mecah sepining dusun Mirai. Ing omah cilik pinggir sawah, buwulan nglungguhi dingklik lawas mripate abang. Wis pirang-pirang wulan iki saben esuk kaya ngene sepi. Mas Kuncoro bojone wis meh 2 taun nyambut gawe ing negeri sebrang ngudi rejeki kanggo nggayuh urip sing luwih mulya. Saben dina mung ana swara angin lan manuk, nanging swara guyu lan guyonan Mas Kuncoro wis suwe ora krungu. Kapang kuwi tembung sing saben dina ngrogoti atine Bu Wulan. Kapang marang bojone, kapang marang angete dekapan Mas Kuncoro. Nanging rasa kapang kuwi alon-alon keganti karo rasa sepi sing ngumbar kaya-kaya ana bolongan gedhe ing jero dada. Pak Tejo, tanggane sing omahe mung dipisahake pager pring, kerep nyapa. Wiwitane mung takon kabar, banjur njaluk tulung njupukake banyu. Suwe-suwe dadi kanca crita. Pak Tejo sing biyen katon biasa wae, saiki dadi panglipur ing tengah sepine bulan. Tembung-tembunge alus, tingkah lakune kebak kawigaten. Bulan sing atine lagi rawan alon-alon keseret ing jurang panglipur semu kuwi, sing maune mung crita-crita dadi lungguh bareng nganti wengi, nganti pungkasane wates-wates suci kuwi pedhot. Saben wengi nalika lintang-lintang gumantung ana crita liyan ing omahe Bulan, crita sing dudu duweke Mas Kuncoro, crita sing alon-alon nggawa lara. Luwih-luwih nalika Bulan ngrasa ana owah-owahan ing awake, wetenge wiwit buncit, jantunge deg-degan, rasa salah ngrembuyung ana pikirane. Ing negari sebrang Mas Kuncoro lagi nggarap lembur, pikirane wis mabur menyang omahe, wis ora sabar pengen bali. Wis suwe ora nyawang eseme Bulan, ora ngrasakake masakane. Saben nelpon Bulan mesti crita yang kangen, nanging suarane rodok beda, rodok kaku. Mas Kuncoro ora gatekake, dikira mung saking kangene. Tiket mulih wis ana ing tangan, tanggal kepulangane wis diitung dina. Atine jan bunga banget, kaya bocah cilik arep diajak piknik. Ndang mulih, Nduk, bapak wis ora sabar pengen ketemu kowe. Bisike Mas Kuncoro saben ngelus foto Bulan sing disimpen ing dompete. Dina kepulangane kuwi wis teka. Mas Kuncoro mudhun saka bis kanthi bunga, tas gedhe digendong ing pundak, langkahe rikat pengen ndang tekan omah. Bayangane Bulan sing mesem wis ngebaki pikirane. Nalika tekan ngarep omah, lawang njur katon mingkup diucapke salam, nanging ora ana sing nyauri. Atine Mas Kuncoro wiwit
ora enak. Lawang dibuka alon-alon, katon Buwulan lagi lungguh ing kursi ngemban bayi cilik. Bayi dek, jantunge Mas Kuncoro kaya mandeg. Wajah bayi kuwi kok ora mirip karo dheweke. Atine remuk kaya kaca tiba ing watu. Tatapan mripate Buwulan kebak rasa wedi lan salah. Mas, aku njaluk ngapura, Mas. Suarane Buwulan lirih meh ora keprungu. Mas Kuncoro mung ngadeg kaku kaya patung. Tas sing digendong tiba, impen-impen lan kangen sing wis suwe dipendem sirna diganti karo loro sing ora karo-karuan, lelakon pati tresna sing sejatine. Dadak pecahing ati ora karo-karuan. Mas Kuncoro isih ngadeg kaya patung, nanging ing jero dadane atine wis remuk dadi cilik-cilik. Bayangan Buwulan sing mesem sing tansah ngebahi impene ing perantauan saiki sirna diganti karo loro sing ora karo-karuan, luwih loro tinimbang tatu fisik. Mripate ngawasi bayi sing digendong Buwulan banjur tumuju ing raine Buwulan sing wis teles eluh. Dadi iki wangsulan saka kangenku. Swara Mas Kuncoro serak kaya-kaya ana watu sing gandul ing tenggorokane. 2 tahun aku ngenteni saben dina mikir kowe, ngirit demi masa depan kita, lan iki balesanmu. Buwulan ndingkluk ora wani nyawang mripate bojone. Awake geter ngrasa dosa sing abot banget. Bayi ing gendongane nangis alon kaya-kaya melu ngrasakake kabeh lara sing ngebaki ruangan kuwi. Aku kesepian, Mas. Buwulan nyoba njlentrehake senajan suarane putus-putus. Kowe ada, aku dhewean, Pak Tejo. Kesepian? Mas Kuncoro ngguyu kecut nanging luwih mirip rintian. Apa kurang teleponku? Apa kurang kiriman duitku? Apa kurang katresnanku? Dheweke nyedak tangane ngacung menyang bayi. Lan iki sapa? Anak sapa iki, Wulan? Ruangan kuwi dadi sepi maneh. Mung ana tangisan bayi lan ambekan loro wong sing loro atine. Mas Kuncoro ora bisa ngomong apa-apa maneh. Kabeh kekuatane kaya wis ilang. Pangarep-arep sing wis dibangun suwe, impen-impen babagan keluarga sing utuh kabeh runtuh ing sedelok. Tanpa ngucap sepatah kata pun, Mas Kuncoro ngampiri tas sing mau tiba, njur diangkat, banjur lumaku alon-alon metu saka omah. Buwulan nyoba nyegah. Mas, aja lunga, aku njaluk ngapura, Mas. Nanging Mas Kuncoro ora noleh, langkai abot nanging terus maju. Katone ana dendam ing ugel-ugel atine Kuncoro. Kuncoro isih ngadeg kaku nanging dudu amarga lara wae. Ing jero dadane ana geni gedhe sing wiwit murup, ngobong kabeh rasa kangen lan tresna dadi abune dendam. Mripate sing maune sayu saiki malih abang branang. Dheweke nyawang Buwulan sedelok, nanging tatapan kuwi dudu tatapan lara maneh, nanging tatapan kosong tanpa pangerten. Mas, arep menyang ngendi sampean? Wulan nyoba takon, ngrasa hawa sing beda saka bojone. Kuncoro ora nyauri, dheweke nglengser alon menyang mburi. Wulan bingung nanging durung sempat ngomong apa-apa. Kuncoro wis bali, ing tangane ana
celurit cilik sing biasane kanggo ngethok-ngethok suket nanging saiki katon medeni banget ing tangane. Celurit kuwi ora digawa terang-terangan nanging diselempitake ing sabuk ditutupi kelambine. Wulan katon pucet banget. "Mas, kowe arep ngopo?" Suarane gemeter. Kuncoro tetep meneng, dheweke mlaku cepet metu saka omah tanpa noleh maneh. Langkah-langkahe gedhe lan mantep nuju menyang omahe Pak Tejo sing mung dipisahake dening pager pring. Atine wis ora mikir maneh babagan hukum utawa akibat sing ana mung siji, lara lan dendam. "Hei Tejo, metu kowe, bajingan!" Suarane Kuncoro kaya bledek ngegirisi sepining wayah sore ing dusun Mbirai. Lawang omahe Pak Tejo kebuka alon. Pak Tejo metu kanthi rai kaget, ketok isih durung ngerti apa sing arep kedadian. Ana apa to yu? Kok bengok-bengok?" Durung rampung Pak Tejo takon, Mas Kuncoro wis nyedak tanpa basa-basi. Tangane Kuncoro sigap nyabut celurit saka wali klambi njur disabetake menyang wetenge Pak Tejo. Ora suwe getih abang njur mblabar nelesi jokan. "Iki balesanmu, bajingan!" Suarane Kuncoro nyerak nanging isih kalah karo jeritan loro sing katone dirasakake Pak Tejo. Getih abang blabar netes ing lemah. Pak Tejo ambruk nyekeli wetenge sing tatu. Mripate menteleng nyawang Kuncoro sing ngadeg kaku karo celurit sing isih digegem. Sawetara buwulan sing ngetutake saka kaduan mung bisa njerit histeris nyawang kedadian sing medeni kuwi. Ceritane bulan sing pecah ing sepine sore nggawe kaget lan gegere warga dusun Mbirai. Ora suwe swara kuwi disusul karo kerusuhan lan keprungu swara wong-wong padha mlayu. Sak menit wae dalan ngarep omahe Pak Tejo wis rame karo warga sing padha gumregah. Meripat-meripat padha mentelengi nyawang Pak Tejo sing ambruk kanthi lambaran getih lan Kuncoro sing isih ngadeg kaku karo nyekeli celurit ing tangane senajan saiki wis dijatuhake ing lemah. Wong-wong padha bisik-bisik nanging bisiane kaya bledek ing kupinge Bu Wulan. "Lah kae Wulan, wong wedok ora ngerti diuntung blas," ujare salah sijine ibu-ibu karo nunjuk Wulan sing wis lungguh nangis ing lemah. "Wong lanang wis banting tulang ado-ado ing negara wong, malah sing wedok kendur sapiye." "Lah iya ta Mbak, wis duwe bojo apik malah selingkuh karo tanggane dhewe, kadek ya wong kuwi tuwek," timpal liyane. "Saiki dadi ngene kan, wis mateni wong, bocahe dadi korban." Suara sirene polisi ora suwe keprungu, bedah rame lan gegere warga. Kuncoro ora nglawan nalika polisi teka lan nglandang dheweke. Wajahe pucet nanging ora ana rasa gedun babar pisan ing mripate, mung ana rasa lega sing aneh, kaya-kaya beban abot wis ucul saka pundhake. Sidang wis lumaku lan kabeh bukti nuduhake yen Kuncoro minangka pelaku pembunuhan. Senajan ana rasa simpati saka sawetara warga marang kahanan sing dialami dening Kuncoro, nanging hukum tetep kudu ditegakake. Pengadilan mutusake yen Kuncoro bersalah lan dihukum penjara nganti 15 tahun. Nalika sel lawas nutup
Kuncara saka donya njaba, dheweke ora ngrasakake lara utawa sedih sing kaya nalika ngerti bojone ngapusi. Ing jero pakunjaran sing sempit lan peteng, Kuncara justru ngrasakake kahanan sing aneh lan marem banget. Senajan aku kudu ngentekake umurku ing kene, pikir Kuncara nalika nyawang jeruji besi, nanging atiku wis marem. Aku wis bisa nglunasi tumindake Teja sing wis ngluwihi Durjana. Dheweke ora mung ngrebut kehormatanku, nanging uga ngrusak kabeh impen lan masa depanku. Penjara 15 tahun, wektu sing suwe banget. Nanging ing saben dina sing dilewati ing pakunjaran, Kuncara ngemban rasa marem sing aneh. Marem amarga wis nebus lara atine, senajan kanthi cara sing tragis lan nglanggar hukum. Dheweke dudu Kuncara sing lugu maneh, nanging wong sing wis ngicipi paiting urip lan milih dalan dendam. Mbok menawa ing tengah rasa marem kuwi ana sisih liyane sing isih lara, isih nggawa bekas tatu sing ora bakal mari. Mekaten cariyos saking kula, mugi-mugi cariyos kala wau saged dados panglipur manah panjenengan sami. Matur nuwun, matur nuwun, matur nuwun. Rahayu, rahayu, rahayu.